Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosku kabeh ning ndi nggone dimanapun berada. Esuk iki rencanane lanjut babat tapi keadaannya cuaca yang kurang mendukung. Akhirnya dipending dulu daripada nanti bikin pilek, hidungnya mampet, tambah mumet. Ayo ngono lor, iki mau ceritane ya wis sempat babat oleh Saiti, tapi ya kena gremis ora wani wedi lah iki. Sidone. Ya digletakne ae. Penake ngopo bos iki bos nek ngene iki nek gremis-gremis ini koyo bos. Cuacane gelap gulita, mendung putih. Wow. Pegunungan kaya ngono kae. Cuacane gununge barang lengkok-lengki katon asri kelihatan bagus sekali. Wah, ngene iki sing cocok ya ngopi panggan redine tapi sayange isuk mau neng sawah kok ya ora nggawa kopi. Ngene iki apa renek ya sing nggawa kopi. Coba cek-cek sik. Sopo ngerti ana bolo ngopi. Lah, mak beledunduk ning keker kene kaya iki nek gubuk lan ana wonge, ana tremose barang kaya arep lanjut gawe bedengan. Penake ditututi diparani njaluk kopine. Ngono, rada dijak ngobrol suwidik ngono. Ben rada molar-molar ngono, lek rada molar-molar ngono bose paling ya rada boh. Tapi wis biyen lha ngene iki ya cangkem barang kuwet cut durung ngopi. Lek ora ngopi iki wis pikiran barang budrek lho bos. Bos menurutku lho ya iki. Menurutku aku kuwi wis ngono kuwi. Lek pokoke ora ngopi orang iki wis rada mumet kono ae. Penake ya yang dibaturi no iki. Ketoke tak senter kok kene kok krewedal kredul. Seruput. Nah, ngene iki. Kira-kira kopine panas apa urung ta, Bosku? Ayo kana kesek ya, Bos. Sambil mlaku sik, kahanane kaya ngene iki. Cuacane wis alhamdulillah panggah nggawa berkah. Tetesing banyu langit marakne semangate urip. Ya urip kabeh. Wong iku ya lek kekurangan banyu barang ya iso-iso ya ora tek sip. Tanduran barang lek kurang banyu ya ngono kae ngerti dhewe, paham dhewe. Ngene iki lho Bosku, wis teko tenan to kae, ngono kae. Grogi aku lek wong ngerti nyeruput kopi iki sumpah grogi nih. Jantungku mak jedung ngono. Ngono krungu mak. Ngono kae lho Bosku. Sik ya bos itu ta sing enak ngono. Tapi kok peteng bos kameraku. Ngene iki sepadang apa ora? Ya lek didek ngene jarane. Sik ya setting sik bosku dijedane sik. Kurang sithik. Kurang sithik. Dijedanen iya ora usah. Yo nyapo lho kok dijuda jere potang-potang bareng nyapo. Yo atu enek ngene kok. Ngene. Wah, ya 17 Agustus. Yo wis oke, ready. Saya tipasne dhisik. Kompase waterpase ngono lho Bos. Lho gunane. Oke. Oke Bosku sing njaluk kopine sik ya. Ya. Delok bolane sik ngene iki tas sepuro. Kopine Bos. Oh lah. Kaya bisa ya kopine juga. Ini dah. Sapi. Lah. Apa ki? Jangan lupa dikopeni dengan rintik-rintik hujan. Hujannya rintik-rintik.
Ya cerekmu ana ngono lah nyoteng ya biro gak muni-muni barang ngono lho, Peh. Peh. Berat lah ini. Orang belajar, Bos. Mati saya manis samroing. Action dulu Ade. Peh. Dan nutup gula barang ya udah angel ya di sing dhuwur sing kesel iki, Bos. Tapi yo waduh, Pak. Kadang bolak-balik nek ora. Kaya ngene iki lho. Wis ora apa-apa. Desa iki tak nyapi udah angel ora iso mak cuwek kok ngono. Dadi kualek kuwi. Kualek. Rekasane wong desa iki ngono. Tutup gulae bingung. Lek nutup barang sing ketara apa enak. Iya ta? Weh, Iki kan mijat ta? jos suwi-suwi lek mijet lho. Ledas sing. Iki lho Bosku, sedene lek ngongge kopi iki mangke kaya ngene iki lho panggah ginas lagi panas tur kentel. Ngono uklik srit. Ngoten srite ora ngene iki lho, Peh. Aduh, iki sapa jenenge Pak Bardolo ini coba rasane kopi nanti seruput dhisik mak seretup. Celowek piye rasane, Pak? Gurih kualem iki aku curiga iki rada wisin-wisin rada piye-piye ngono lho. Tenan lek iki masalah iki saja tak sawang-sawangan iki. Halo Bosku, lek iki ndi kopine? Ge mosok isuk-isuk langsung jeruk ayo ngene. Endi to? Kuwi lah. Lah piye to lek iki lho wis digiyakne cemawis kaya ngene iki lho ning bose. Sekari ngangkat yo nanti angkat ngono lho timbangane pikiran barang budrek. Lah coba diseruput dhisik. Mak serutup. Kaya ngono ku lah iki kuwene ayo mbae. Yo Mbah. Coba sik dijual jalan nanti pentolokne. Mak gue gucet tenan lek iki rada ketat teh. Kaya ngono lho Bos lek ning Papua iki pokoke panggah ayam tentrem loh jinawi meskipun keadaan hujan tetep ngono barang kuwi disponsori oleh ora enek orang ngerti orang enek lho iki ya sapa ngerti engko mampu sponsor engko langsung mlebu peh horek barang iki Bosku urung enek sponsore lho iki juragane komandane bose utama iki bos utama iki A1 cara arene iki ngono iki lek ngene iki ya wis ngenteni cairan ngono ae ora apa-apa ya Bos gramis ritek sik sabar iki ya aku ya sabar sik aku urung ngopi dhewe Bos tak seruput dhisik Gurih. Oke. Gurih. Sik Bos, tipu apane sik. Kabeh ku mang ya butuh belajar. Lah wong arep nyekel pacul ku mang lho ya belajar. Salah nyekel ya tangan mluwentung tapi ya wis ora apa-apa ya ngono kuwi wis perjuangan. Perjuangan hidup Bosku. Apa Pak? Sing kok pangan nih sesek buntir onde-onde apa kuwi? Roti goreng. Tak kira lek onde-onde kok anu apa jenenge kotelo peh Lagi gedhe sangat telo. gedhe sangka telo jerene aku tak ngopi 7 dina Bos aku ngopi klik paling kuntane isine mek ngopi bila piye lho Bos lara ngopi ya rada mumet to Ya ngopi ngantuk. Iki komandane barang iki komandane ning ndi mangke didelok komandane komandane ning kene Bos, iki kira-kira wong pira sing kerja Mang? Iki mang rencana ki wong 6 Bang, tapi kok sing teko wong pira ki? Peh. Wong 3. Lah ngene iki lho. Padahal dingi jerek iki wong 6 lur. Lah kok saiki sing teko iki lho, setunggal kalih 3. Lah ngene iki praya mblenjani janji iki lek ngene iki jenenge. Mblenjani janji jane semarakne kuciwa berat jenenge lek ngene iki. Lah ora ki yo piye? Peh
Piye to bos, wis ngene iki tapi ora apa-apa, mudah-mudahan sesuk iso tapi memang yo halangan mah yo ora ngerti. Paling mambeng iki yo jerene siap, tapi yo selek iso yo aja ndadak lho yo lara isone. Untung segone paling lek ngliwet memang pirang baskom ngono lho bos. Mare yo wis dinak-nik kok ngomah. Pokoknya sampe blenjani janji pas wae budal bae yo. Kuwi rada repot bos tenan. Rada ngelu. Ya kira-kira ya kendang ti anu lho Pak. Pak Sule ndang dicepakne sak alat-alate sak penunggalane. Ya ngono kae kaya ngarep ijapan ngono kae. Ya lek anu ki sosok ambune ki rada enak ya enek telu ngono kae. Sing ane ya rada atos, ene rada ndulek ngono kae. Une kuwi sing digolek ra temu. Angel nek jrembae. Lah ketutup Pak Suket. Ah iki lho. Iki lho, wis dicopakne alat tempure iki lho. Tempurnya ini. Oke, kuwi sakope. Harus dicopakne dhisik. Lah engko ora dicopakne dhisik arep piye nih? Karena jeneng riset HP kan itu mesti hilang. Ngene iki lho bos. Pokoke awake dhewe omong anu iki ndak keri pokoke iki tenan. Anu iki pokoke sisa-sisa tak hapus kata-kata iki kok. Oke, wis dicepakne alate. Kaya ngono ku lho. Ya lek dicepakne ya ndang dilirik lho bos aja ora tek ngawaki ngono iki piye. Wis ta ora rangklek pilek. Aman pokoke. Engko tak gekne copel, dene tak silene copele Mbak Dedinge sak takoni. Copel iki. Wah, lah iya kuwi. Dek iki tak takoni Mbak De, piye copele aman? Aman ono. Oke, aku yo penting aman. Ngene. Gerakan, Pak. OTW. Oke, wis OTW ngono kae. Heeh, mumpung rong deres iki Mas, niki lek kadung deres. Wis oyot pokoke, gubuk barang iki wis oyote tekan ndi yo, kuwi nanti brengkal bokonge kae yo. Kaya ngono kuwi. Heeh. Lah yo timbangane iki oyote ndang lolor tekan ngendi-ngendi, arep dadak maju liya saya atos lek saya gedhi. Oh, lho Pak. Yes kalem lho ya. Aja lali dongane bismillahirrahmanirrahim. Kae wis disuwetar kaya ngono lho bosku. Peh. Lah ngene iki aku ora penak ra dibolong ngene iki terusan. Lah ya bolane kerja ngono kuwi kok. Aku arep babat nek ngono sik. Ya wis meskipun hujan. Yo alah nyapa to Pak. Ngono kok isare dak mengguling barang ngene iki mangke. Peh. Berat bosku. Kalem ya. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.